Oke bola. Tetep pindah rene meneh. Masalahe wingi iki wayahe mangan bola, wayahe mangan tapi terus udan. Dadine iki urung puas. Urung puas nang spot sing wingi kae ya toh. Lah nek iki engko targete kudu tetep kudu mangan, kudu tombro. Lah apa golek spot sing liya? Masalah nang kene ngene bola. Kene iki spot kene kuwi ya isine tombro tok sing jelas ki. Mbuh kuwi etan, mbuh kuwi kulon, mbuh kuwi eh tengah kuwi tetep nggon tombro kene iki. Sing etan dhewe mau to, etan dhewe mau jane ya wis mulai mangan, tapi masih ke mau ya to. Sing cah nom lho. Cah nom mau ngenekke siji. Tapi aku dhewe nek nang kene kurang puas dulu, kurang puas. Tetep golek spot meneh sing penak ya to. Lah iki lho. Iki nek pemerintah wis anu nang kene, mancing nang kene. Wis didhisiki spote, tapi kene iki akeh spot lho, akeh spot. Lho, wis do nyek terus nang kono kae lho. Wis disiki kae tombrone dientekke ning kono kuwi iki. Ya Allah, kenake teko wis entek. Wis uman apa ora iki aku iki. Lah iya endi? Aku iki mau mani apa ora iki? Tombrone rung munggah. Lah piye to? Lho padahal juran pira kuwi 1 2 3 4 5 lho. Juran 5 lho. Urung munggah. Padahal wis lumut gawake, ya to? Lumut pelet komplit. Lah wingi iki jane mulai mangan ning kene iki jane. Ning anu, terus udan kae. Heeh, aku itu siji tok. Urang agek telung nyari. Sing gedhe tegongan kono lho, sing aku mau cari nang kono kae ora nang kene iki. Lah kes kebak wong tok. Nggon anu nggon kok karamba udu no. Iki lho nggon tegongan kuwi. Kono kuwi. Aku masuk wedi kok iwak apa ngono kok wong cangkeme sak gelas kenek. Wah, kene iki. Ndek iki ana sing mancing ning daerah kene lho, aku bali iki ra bali-bali iki. Nggone apik apa ora to? Nek kono kuwi genah sing kene iki ndek iki aku etok siji ning kono kuwi. Ning udan kaya terus ana jam pira kae? Jam 1:30 apa jam pira kae? Lah aku bali iki pit ki rung metu berarti mancing ning daerah kene. Berarti kene haup. Wah, yo kene iki yo nggone penak-penak banget masalahe. Nggone penak-penak banget bola kene iki spot tombro tok iki. He. Wah. Penak banget nggone iyup. Lah iki lho. Nggone iyup banget kene iki. Penak banget. Sanding nggon beranjang kene iki ya matuke. Jos. Jos banget spot iki. Adem. Wah, kene iki ya ya. Ya kene iki nggon penak jane. Cuma mangan apa ora ngono to. Garek mangan apa ora nang kene iki. Lah golek spot sing sahdu ki ngendi? Sing gol nggih. Ngendi matuk iki? Sahdu banget lho. Sandik apa ya sandik beranjang iki ketok iki. Kono kae jane ya elok banget kono tapi dadak mubeng rono kae aku salah mlebune kudune mlebune iki kok kulon kae mau. Iki salah mlebu iki bola iki aku. Matuke ngendi ya? Ngendi iki matuke iki? Piye iki matuke? Kene
ora enek chemistry. Nah, pikene we. Sing enek chemistry-ne wae. Kene iki. Nggon lijikan. Lah kene iki ya. Tetep kene bolok kene. Manggon nang kene iki weh. Halah. Tok ra tok, kudu tok kene iki. Wis kene iki manggone. Oke bola, pokoke etok ra etok iki nang kene. Iya ta. Nang kene, spot kene. Pokoke kudu betah. Masalah terakhir iki jam 1 punjul bola, jam 1:30 iki. Kudu betah. Memang targetnya entek. Garek kene kita. Gila pala, lah, gembreng. Pertama gembreng, apa-apa, alah, gembreng, enggak bar gembreng. Serinding bola, serinding tok sini. Serinding. Iki bola. Sak mene serinding. Tetap serinding. Serindingnya bola gede-gede banget. Serindingnya gede-gede. Serindingnya bola gede-gede banget. Serindingnya gede-gede. Oh, alah. Malah modal, wis. Nang ndi kuwi? Ah, ijek. Lah. Subuntung. Wah. Lan gowo tekan ndi. Sik. Manturan sisan. Udan bosku. Wis ngono ya bosku ya. Oke lur, sebenarnya aku jujur ya, spot kene iki lho lur, modal meneh, tak parani dhewe, mau jane enek wong to, enek kancane neng kono mau, waktu mangkat neng kono enek wong mangkat, lah kondisi arep udan wis do bali, aku ya sempat kepiye to lur, HP engko nek kodanan terus piye, dilalah kira hujan. Ulah hujan tapi ombake ra karo-karuan. Iwake ora gelem mangan. Tenan gede nang kene iki model neh. Bener neh mungkin aku wis ora jatahe iwak gede. Ora jatahe iwak gede lur aku lur. Oke lur. Sampai di sini dulu ya spot tahun baru hari ini. Memang aku wis pasrah. Tetap paling penak tetap gondang legi utawa kelur. Paling penak mancing serinding, mancing apa tambah stres. Nek ngene iki marah stres lur. Ngajar gede tapi ra urunga ya cewet meneh. Percuma ya toh. Jane sering aku di iwak apa pancingku pangan iwak gede-gede sering. Tapi dasare aku ora mampu ngajar sing jelas sih. Ora mampu ngajar entah piye carane ngajar aku ora mudeng. Sing jelas ya
sapa tombro hari ini wis lah. Golek tombro sok meneh. Oke, gitu aja lur. Seandainya ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberi umur panjang dan dilimpahkan rezekinya, dan jangan lupa harus bahagia bersama keluarga. Oke, saya akhiri sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali Mitos Channel besok pagi.